G. Gerak jalan adalah lomba. Ngawur. Gerak jalan adalah lomba yang diadakan pada waktu merti dusun. Elok pemandangannya. Sana sini terdapat gedung masjid dan lain-lain. R. Rukun warganya akan mengakibatkan menjadikan warga Pugeran itu bersatu. Wah iya. A. Asa hase aso. Nganggere A mesti pinter banget asa hase aso. Lah iki ase ra melu. Dadi meng asa karo aso. Terus N. Nasionalismenya tinggi. Berbakti kepada negara. Wah iya apik tenan. Budasari dukuhe ya ceket-ceket. Dukuh iki saka apa? Dukuh iki terbagi 5 huruf. O D U K U N. Wah, aku dukun. Ora iso nulis D U K U H kok N. Lali aku. Ya. D U K U H. D. Di mana ada dukuh, di situ ada masyarakat. Nah iya. Usaha Pak Dukuh selalu mendapat dukungan dari masyarakat. K. Kesejahteraan masyarakat diutamakan. Usaha mencari genduran. Loh. Kok usaha mencari genduran ini? Mimpen nih. Ayo. H. Ayo kita utamakan persatuan dan kesejahteraan untuk menuju kesejahteraan dusun Pugeran. Wah, edan. Ayo tembangan, Gong. Yo, T. Tetaplah wis. Ming tetembangan kok arep diartekke ora. Wis penak dirasake ora apa-apa. Apa tak Bang? Nah, kuwi jenenge wong nek iso gawe rasa apa jenenge gelem merangkani. Ati iki bakale apa ya, Tru? Ambuh. Ya wis ngono kuwi. Ora jelas kok. Nyarang kowe tak yasake topi dienggo reng men kaya. Iki ya ana contong loro iki ya ngambang. Tak kake ngene mbok menawa sing cukup. Iya aneh-aneh kok. Oh iki tutup tumpeng kok. Makin mau ki sing tak bayangke iki. Ning ngarepku loro jajar ngene iki ra ya. Wah, golekno rapiah men dienggo wanda. Aneh-aneh. Nembang apa wi? Jenang gula nggih. Apa? Jenang gula. Apa? Jenang gula. Cuk jenang gula. Ndak karo krungku dilas dulu nggih. Sumbare petak cio-cio. Lah pripun to? Sembodo karo nek omong. Apa iki? Ya wis ben ya. Mau kepengin saiki nyatane ora wani kok. Teruske wae. Mboko nyiji mboko. Anu kok tegese mboko nyiji ora. Apa jenenge iki? Dibawani kok mboko nyiji. Napa, Pak? Manut terserah kowe. Apa kembang rawi ya kena. Ya. Kembang rawe. Dibawani memanismu. Mas kesuwan nggih, Pak, sik bawa. Ora sang ndak gleleng wonge. Wis kowe wae wis. Oh
dhuwur telih pitik menol-menol. Wah, jan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya alon-alon le mlaku. Akhire ya tekan Pathet Sanga tegesipun sampun dumugi wonten gegalenganing lampah. Sampun ngancik tabuh kali kirang gangsal menit. Namung derek mangayu bagya merti dusun wonten ing pugeran mriki. Ingkang sampun marambah kaping-kaping nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Mugi-mugi menapa dipun kersaken para sesepuh punden, para mitra kawruh muda werda sageta jinangkung dening panguwasaning dat kemurweng dat menapa ing dipun jangka saged kasempatan ing dipun gaya saged lulus saking kersaning Gusti. Semanten ugi peresmian cor dalan ingkang mubeng wonten ing RW menika sageta dadosa srana kabetanipun para warga masyarakat ing sami ginakaken. Wah, matur suwun Pak Dukuh Pugeran. Nah, maune kula menika ya ora pati tepung karo Pak Dukuh. Ndelok pasturyane iki mesti Dukuh atos. Ning gandeng saya suwe saya rumaket. Wah, lah nganti-nganti dadi kaya sedulur. Lah ngaten menika kadang kala sing sedulur sosok iso dadi mungsuh, ning sing wong liya kadang-kadang manjing dadi sedulur. Ya. Kabesaranipun Gusti ing Maha Agung satemah lelampaning dumados wonten jagat menika. Janjanipun sok nek digagas kanggo naring menungso ora ketemu nalar. Ning nek wis Gusti ngersakake, wah. Bakale iso kelakon. Seneng ora jamak-jamak. Ora kaya bengi iki jan gayenge minta ampun. Tabuhane ya ora ampak. Meneh-menehane Pak Dukuh mau ya masrah karo Pak Lurah. Napa Pak Lurah lakone? Pokoke role Bagong. Lakon kula Bagong niku werna-werna. Bagong gugat, Bagong takon bapa, Bagong bangun desa. Lho piye? Kabeh menika iso waton gelem ling ngupadi goleki len mikir kabeh-kabeh bakale Semar mbangun apa-apa iso. Semar ngani pekarangane kebak dibanguni apa-apa. Edan tenan. Kebak material lho Mas Semar iki. Tak takoni nggo ngopo to Pak? Mbok menawa sing njaluk mbangun meneh. Wis samapta ing gati sawiking diri. Matur suwun tanpa upami. Ayo karo mikir kan ari omong. Wong jeneng arep omong ki ora waton omong padahal cengengesan ora. Kowe iki lho gagas kae. Ning nong ora tak tembangke ndak malah ora metu pikiranku. Mbok ya mesem mrengut pedae apa? Mbok ya guyu sesem pedae apa? Tansih paing janji mesampo tansah tak enteni yo bareng angut dilure kakunan kakane tumambang mesti kasembah. Piyai biyen menawa menawi nganggit gending mesti wonten maknanipun, wonten tegesipun. Mbok ya mesem mrengut pedae apa? Para ulah agama nyebataken mesem menika mujudaken satunggiling ibadah. Mila menawi mboten wonten mesem menika mboten badhe dipun caketi dhateng sanak kadang ruang mitra tangga tepale. Mrengut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Guyu menika menawi lahir batin menika mujudaken satunggiling terapi kesehatan. Lho, nek guyu iki nek tenanan ya iso sehat tenan, iso fresh tenan. Pikirane ya iso ilang saka sing marahi bunek iso mencelat saka pikiran. Mbok ya guyu
Suname daya apa panjaluk kudik tetep kok ing janji. Wong nek kebanjur janji. Ah iki jenenge iki medhongan tali lek omong kleru kok. Angger aku kleru wah. Wong nek kebanjur janji wis ora bakal iso diselaki. Mergo wong menika menawi mboten ngugemi dhateng janjinipun menika ateges tiyang menika mboten pitados dhateng panguwasanipun Dat Kang Purwedat. Luwih-luwih janji wis dilambari nganggo sumpah. Wah, menika mboten enteng menika awrat. Hukum negara menika wonten, hukum alam wonten, hukum adat wonten. Hukum karma sing bakal tumiba. Apa sing wis dilakoni mesti bakal ana tetembungan ngunduh wohing pakarti. Wis manun ana sing dunekke kowe esuk bakal ngunduh lelakonmu. Malah wangsulan ora tak unduh tak tebaske. Kurang ajar kuwi wong pancen ya kurang ajar tenan. Nana aja tansah cuwa. Aja lho ati iki aja gampang gelo. Nadyan aku uga tansih laing janji. Nek sing siji wis janji siji janji. Padha karo janji sebaya mukti sebaya mati. Mesemo tansah tak enteni mesemu. Yo bareng nganuti luhuring kagunan. Ayo padha bareng nganuti luhuring kagunan. Nanyata maman tombo 150. Lah. Wonten mriku niku sing nek wis tepat janji, wis ngugemi janji mesti rezeki ora bakal tekan ngendi-endi. Mbok yo nembang sing kepenak. Ana apa jeneng ngundang Kang Garing karo Bagong ah. Mengko gek tetembangan karo para penyanyi-penyanyi ku sing tak gawa iki. Neno swantenipun Mbak Wahyu. Slamet reng, pengestumu apik to? Syukur. Aku ngomong kathok-anthok. Cekel polisi. Dilucuti sandang aku. Aku wis senengane kurang ajar. Mula rasa tumindak sapenake dhewe. Aku kapok Tru. Ya syukur. Iki acara apa, Tru? Acara dalam berita. Tonyo ora nesu ya. Takon ya sing apik. Merti dusun mong merti dusun. Dusun pugeran. Wah muga-muga reja ya, Tru. Mergo pugeran ki dipilah-pilah dadi pirang huruf. Wah iki. Pugeran P. Persatuan dan kesatuan diutamakan. Usaha dan selalu dilaksanakan setiap warga untuk memajukan dusun pugeran. G. Gerak jalan adalah lomba. Ngawur. Gerak jalan adalah lomba yang diadakan pada waktu merti dusun. Elok pemandangannya. Sana sini terdapat gedung masjid dan lain-lain. R. Rukun warganya akan mengakibatkan menjadikan warga pugeran itu bersatu. Wah iya. Asah asih aso. Nganggere mesti pinter banget asah asih aso. Lah iki asih ra melu. Dadi mung asah karo aso. Terus nasionalismenya tinggi. Berbakti kepada negara. Wah iya apik tenan. Budasari dukuhe ya cekat-ceket.
duka iki saka apa? Duka iki terbagi 5 huruf. Oh, D U K U N. Wah, aku dukun. Ora iso nulis D U K U H kok N. Lali aku. Ya. D U K U H. D. Di mana ada duka, di situ ada masyarakat. Nah, iya. Usaha Pak Dukuh selalu mendapat dukungan dari masyarakat. K. Kesejahteraan masyarakat diutamakan. Usaha mencari genduren. Loh. Kok usaha mencari genduren ini? Mimpin nih. Ayo. H. Ayo kita utamakan persatuan dan kesejahteraan untuk menuju kesejahteraan dusun Pugeran. Wah, edan. Ayo tembangan, Gong. Yo, T. Tetaplah wis. Ming tetembangan kok arep diartekke ora. Wis kok ya. Aku lagi seneng pokoke apa-apa artek gitu. Ayo. Pinter kok kowe iki nek kon blijah-blijah tembung ngono pinter. Ha iya. Nembang, ya. Urut ya, Tru? Ya. Ayo saiki ganti saka sing urung maju. Ayo sing urung garap maju. Kaya sekolah wae ora. Sapa? Mbak Tiwi. Ayo Wi. Ngadeg jumeneng. Mangajeng. Mengarep kok ora rasa tak mangajeng. Ya alon-alon rasa kesusu dibenake sik jarike. Ora ana wong ngarep nyanyi kok benake gendreng. Dhewe seneng ae. Aku anggere bahan kuno iki tak guyu dhewe to, Tru. Kok menawa ora entuk sambutan. Iya. Yo. Men nembang. Ngopo dadak omongan rotatin? Dikapake rotatin. Pak Mary. Mary piye? Nek Tiwi nek suwe ra apa-apa ngoten niku. Oh ya, dhewe-dhewe. Wong tatin we kasar karo aku kok. Ora tau halus kok. Getak-getak kok. Nek kowe ora titik-titik, Pak. Pak. Nah. Kowe nek dirasake ora apa-apa ngono. Apa tak kesuwen? Nah, kuwi jenenge wong nek iso gawe rasa apa jenenge gelem merangkani. Ati bakale apa ya, Tru? Ambuh. Ya wis ngono kuwi. Ora jelas kok. Nyarang kowe tak yasake topi dienggo reng men kaya. Iki ya ana contong loro iki ya ngambang. Tak kake ngene mbok menawa sing cukup. Iya aneh-aneh kok. Oh iki tutup tumpeng kok. Aku makin mau ki sing tak bayangke iki. Ning ngarepku loro jajar ngene iki ra ya. Wah, golekno rapiah men dienggo wanda. Aneh-aneh. Nembang apa wi? Jenang gula nggih. Apa? Jenang gula. Apa? Jenang gula. Cuk jenang gula. Ndak karo krungku dilas dulu nggih. Napane, Pak? Ora aku ki anggere muni mripate abot kok kupinge barang ketutupan ora. Embo aku ki. Ya. Dibawani. Ha ya, ora nyemelangi lho cengkoke ke aku. Ha iki sik Orisa barang urung maju iki. Wis nek Orisa wis maju wetenge. Karo wudele wis maju. Ora sok diplintar-plintir ndak tambah dawa. Kok iso? Biasane wong meteng iso dolanan wudele dhewe kene. Diitir-itir. Mangga ya. Karang nggon kono kuwi gatel, melare kulite. Ya. Gegerane wong krem
Wih. Oh, kaya apa sing nglekar ning kepatihan. Ya wis ben. Yo, wae. Anu supporter Kok gak adine bapakmu jendol. Waduh. Oh. Kae wong sing iso menghayati malah ngono kae lho. Heeh, ora suwe-suwe ndase jebloske tembok. Luar biasa. Ayo mengidolakan TV kok. Kowe barang kok melu suwi-suwi iki ngopo ya, Gong? Nangis terus. Saking trenyuhe. Luput pisan kena pisan. Iki kok reinkarnasine Wiyagara Sinden ketmu bengi teko kabeh no. Aku kok reinkarnasine kae kok kaya tuane Katna. Sing mau bengi tuane Tatin. Yen gampang. Kok tuane sesuk do edan kabeh wis ora ngerti. Luwe gampang. Ketoke hok, Kong. Ketoke hok, ketoke. Soale mulai akhir-akhir iki wis kerep do omongan loro lembut. Oh. Ketarane anggere nabuh meneng wae terus karo iya. Kuwi omongan loro lembut kuwi. Ki semulai ana sing tak waspadake ana sing mulai omongan loro lembut. Sapa sing ngethuk wis mulai. Iya, Karo sing oke nek bengi iki ketoke. Termasuk kowe barang. Ai. Yen angel. Oh, ayo. Ternyata gawane Tatin. Angel Apa? Krungu to, Gong. Krungu ya aku. Dirasani pasino apa? Mamah kowe. Aja kejem-kejem kok. Lucu ya, Mas. Tan kena ati numbas arta
aja lali. Ya, engko tak hadiah iki, kowe aja kuwatir. Tinggi apa, Pak? Kayak nggo pasaran nang omah dikai apa lemah terus dikai banyu. Nggih, kula cobine mangke. Heeh.
Pokoke kabeh kudu nyambut gawe. Sing urung pentas apa wae, Gong? Ki sono 1 2 3 4. Yo diaturake gentenan. Saiki genti saka pojok kene, Gong, diplintengke ngulon, Gong. Cedhet. Yo. Saka sing enom genti sing sepuh. Ayo. Wahyu. Wah, wis begijikan lho. Ya. Kudu wani, ora kena ora wani ayo. Ayo ngadeg ayo. Gewis. Dompo ya, Pak. Nek ana bintang-bintang kae goyang gergaji, goyang apa? Goyang kebor, goyang paku. Iki goyang dompo. Kiwa tangan. Nuwun para miyarsa, Raden Lesmana Mandra. Pak. Ayo engko bae entuk jatah rasaku. Kula keri dhewe mawon. Keri dhewe. Kari dhewe piye? Kari dhewe sentak-sentak. Ayak. Ayo. Nembang apa? Sing apik, ayo. Wahyu e. Waduh, muni Wahyu e. Pokoke sinden anggere tumpane ditulisi apa kae SKL. SKL ngono, Sikil. Apa? Kadung tresna mawon. Kadung tresna kena, ora apa-apa, bebas wae pokoke. Pak, ngerik suarane. Ngerik. Aku iki wong apa jangkrik? Kok dadak omong swara kok ngerik. Wong apa jangkrik? Nek jangkrik wulune endi ayo? Lan-lan nih, Pak. Aja dibebeda. Aja dibebeda. Ayo. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayungyon marang slirane Ngono aku catetane kayungyon marang sirahe. Oh. Sirahe sapa, Pak? Mbok sirahe sapa kok kayungyon kok ro sirah. Mesti iso dilela-lela. Tansah kumawanging netra Iki meng lempar-lemparan iki biasane kadung tresna sing nembang Tiwi. Iki genti Wahyu. Sesuk sore Wahyu jenang gula, Tiwi jenang sungsum aja wis ora. jero ati kadung tresna tan liya amung
satemah loro gelem nyengkok kok ngono kok ngerik kena apik resik ngono kok ngerik ora senengane kono iya lamat wis katon tejane gong tak antil lho kowe ora nek ora apal rasa sok melu-melu yo mangga lamat wis katon tejane yen wong berangkatan mancareng aduh wiragat sinawaran anggo seni nganti tratapan. Ya saking senenge Gareng kok. Wahyu arang-arang lho gelem nembang ngene nek nembang suarane apik tenan. Heeh. Anan. Bacaane sarwa asri Gerak
joget apa ngapa ya ya. Aku Pak, aku wis usaha keras lho iki. Iya apik wis apik kowe sentuk kok. Usaha obah lho aku. Wis mangane ndelok wong ayan. Aku jogetan kok nek upama diembake wong gulung benang iki bundet kok kowe mengene iki bali rene mengene terus wah wis. Oh iya. Wis ket mau. Wis ket mau tindak itu aku nandutke. Nendang tu dobel. Ya. Baca. Bacaane sarwa asri. Ya. Mutar malah bijen kalau. Sekarang sing ngendangi sedulure kae. Pun ya, Pak. Dadi jaluk ndandutke ya dituruti. Ngerti le joget malah buyer kowe. Tangane kaya arep tugel-tugel kae. Wah, ayo matur nuwun rek marane ora gayenge kaya ngene iki. Ayo jan yo. Diteruske ibu hamil ayo. Engko kari dhewe Agnes. Ya ibu hamil. Kula tetep kan ngadeg to, Pak. Hah? Ngadeg. Oh iya. Oh iya. Bener apa-apa? Ora apa-apa angger rasan joget. Ora iso didumuhi ngono ku budule tambah dawa. Pun dawa e. Mbon dawa. Ngaku ta, Tru? Iya, ya ora apa-apa. Pun semrawut ya, Pak niki. Aku jane mesake lho Cahus. Takon prei ya ora gelem. Nek prei iki jare nang omah ki malah mual, muntah-muntah kaya wong nyidam. Mumet. Heeh, bocahe wis nendang-nendang. Ha iya. Nah nang kene malah jarene bocahe anteng. Turu kaya nek bengi. Ha iya yai niki wancine turu. Nggih sok obah-obah punan. Sok obah-obah. Nek dikandani meneng ora kowe bocah? Nek pas obah-obah kate tok kandhani meneng nduk le meneng ngono sok ngeyel ora. Mboten. Nek ngeyel kandhakno bojomu. Nggih sok ngeyel. Men diketak karo bojomu. Men diketak. Yo nembange apa? Bebas, Pak. Bebas. Bebas iki ra ana pamundutan kok. Iya. Apa ya? Kudu. Aja manut. Ayo bintang tamune loro. Mau kelimbukan dukuhe pugeran. Iki dukuhe Puri Nirmala. Tanda mata nggih, Pak. Matane sapa? Mataku kok, Pak. Ya monggo. Langsung nggih. Ton langsung ora apa-apa rasa bawa kowe bocah meteng. Bocah meteng. Ayo tanda mata. Nanawati jong. Ketika hop. Iso meneng ora sampe. Tanda mata kok kuwi sepasang mata bola. Oh beda lho, beda. Iki matane ora sak bola kok. Ya mangga. Bolane wingi ditendang tatin jarine. Ya. Senadyan to ora nesta
Ya. Iya. Tak simpen ana kamarku dadi suli esli rekasane wong golek dhuwit. Heeh, nganti bocahe diotong-otong ngalor ngidul. Ya wis ben ra apa-apa ya. Watone sesa dijariki wae ra apa-apa. Ngono jarike ora cukup terus ning mentelus ae. Semono ae leren. Ah iya. Ya, sing iki dienggo penutup ya, Gong. Heeh. Apa? Lawang. Udu. Kok lawang sinden kok ya. Ayo. Agnes maju. Ya. Iki jare ana sing kepengin duet karo Agnes terus. Wah iya so. Ayo sinten, Pak? Dituruti mengko ndak. Wis men Sinten? Kesban. Oh. Mas duet. Modal rawe. Piye to? Awane kene ndekno sumbari petak aji-aji. Lah pripun to? Sembodo karo nek omong. Apa iki? Ya wis ben ya. Mau kepengin saiki nyatane ora wani kok. Teruske wae. Mboko nyiji mboko. Anu kok tegese mboko nyiji ora. Apa jenenge iki? Dibawani kok mboko nyiji. Napa, Pak? Manut terserah kowe. Apa kembang rawi ya kena. Ya.
Kembang Rawe. Dibawani memanismu. Mas kesuwan nggih, Pak, sik bawa. Ora sang ndak gleleng wonge. Wis kowe wae. Memanismu nguji iwat. Agawe ruci ting gale. Memanismu nguji iwat. Agawe ruci ting gale. Apa kang sinadya umpama akeh kewan kepiye kuwi sing pas ora umpama munduta celana rukmi kok celana rukmi ibarat wong numpak apa? Perahu lumampah tanpa ing matyaning jala nidi temah gondrong gonjeng kok gondrong ora temah gonjeng anggenjong neng pagulingan nganggo gedruke gedruke terus iya mangga ya deleng yuk awas
penyemelangi iki malah engko petil ndase lho kan malah. Wis ngene-ngene. Tak tuntak yo.
tresno kowe